Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan saha karahayu. Mugi tansah kajiwa kasarita dening kula lan panjenengan sedaya. Sinarta berkah saha rahmatipun Gusti Allah ingkang murbeng pawon. Ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Suwarno MPD. Ingkang kinurmatan Bapak Husein Erwiansyah MPD. Saha para rawuh ingkang bagya mulya. Purwaning atur langkung rumiyin sumangga kula nderekaken tansah munjulaken puja puji syukur wonten ing ngarsaning Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat, nikmat saha hidayahipun. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged manunggal wonten ing papan menika kanthi winantu ing karahayon. Amin. Kula minangka pangarsa Panawong Krito adicara Festival Budaya ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun keparing nglodhangaken wekdal. Saperlu saged hangeng kuyung mawujudipun tata adicara punika. Salajengipun kula darah para Panawong Krito nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng para rawuh awit sedaya punika rumaosi kiranging anggen kula hananggapi rawuhipun panjenengan ingkang arupi papan palenggahan lan para Panawong Krito, para rawuh ingkang satuhu luhuring budi. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken. Kula minangka manungsa lumrah tartamtu boten saged uwal saking kirang sarta kaluputan. Pramila menawi wonten kiranging tata trapsila saha wonten dahat atur kula ingkang boten nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Mugi-mugi menapa ingkang kita lampahi dinten menika pikantuk ridho saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.